Leh, sembarangan. Aku gandeng ini yo. Tak iki kok tanggo lomba iki menang entas juta ya sumpah. Tanding kalah yo. Tak buat ratan rati yo lah. Wah, kok habis tak makani boleh. Iku mau ben. Anjir. Kowe lah apa nang kene? Cucu teko koyo setan. Aku takut iku mau apa? Iwa tongkol. Nope. Iku tak mana di ngono. Nampo, kenapa ora ingeti? Tahu koi, iwak cupang kok. Iku kenau takoki lapo. Ning ndi ben? Ora bakul iku lho pernah nang konon kali. Kali piro ben? Asia. Ya ben. Iwakku kok rupane kok mati. Aku tak tunggu iwak cupang. Engko tak du. Engko sing kalah iwak dene wong. Iwakku ganteng ngene yo. Wes ke ben. Aku tak tunggu iwak cupang. Anteni iki. Tak cukup duwe. Ngomah. Loh, omah aku tak kunci kinan. Mandat wae ya. Sandal ya. Entok Pak Cupang, Cok. Pira regane? Gede pira? Ah, lepas 1 juta, Cok. Tuku ah. Bruh. Sing dikit semenang kok entek lagi. Oke. Menang. Yo menang, mantap menang. Lupa lagi bae. Lek, gue 2 juta, Lek. Ini, Lek. Yo. Taruh emang atas sih, gue sekali aku. Tap. Iwai larang. Apa tak adu iki? Karena gue ini paling dek. Kalah iki. Kalah gue ini. Sing tuku iwak cepangku kadang 2 juta. Nah, sing tuku iwak cepangku. Lek, piye Lek? Nah, saiki cepangku. Aduh kang bala aku kok Lek. Kok tetap belekno nek menang. Kalah iwakmu tak jalukna lho. Lebih tak gebeki. Iki kakakku. Ngono menang Lek. Yo. Lip sorry. Beni, ayo ben adu cupang. Wah, kene kan iki bae. Oh. Satu Pak Cupang gak baca yo. Woi, tak baca yo. Weh, aku delok ya. Soalnya aku masih dodol. Oh. Bruh. Wah, semenang kita ya. Ya langsung menang. Ah, Iki wae Alip rawani dandah. Sorry yo, Lek. Kalah, Lek. Menang tak sita wae. Lek. Apa, Lek? Pak Cupang gitu lah ya, Pak Cupangnya. Ora, Regane gratis. gratis sih. Yo, iya. Balik pelah go balik. Weh. Aku mau. Mabe. Ranjaman lagi. Lah iki wis pangku. Sake kalah. Badhe udah kok.